modar. Ora sembodo karo lenggleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek gatekke. Basikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gendhewa. Heeh. Pusaka kula mbet-mbet. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Katet. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kula wis lali. Ha iya. Nantun pokoke kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kula balik. Niku tangane Antasena codat nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kula kecek-kecek. Dene candhane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku wis omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena. Aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju cah goblok. Ora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak? Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Mendandena. Loh, iki Bakong. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkai pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduren wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten apa piye? Heeh. Ning bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina, niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina, tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak.
Dian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Apa itu? Mbok wis mundur iki perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk nes dite. Ah iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngertiku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Sik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar kowe ra. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju kaya inspektur rasane. Ndara Antasena. Apa, Gong? Sampeyan bantu kare Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa?
Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk rawani tekan kawah, Gareng rawani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garukaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung bawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndaran terjawab. Nggih. Sampeyan nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget ta iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150, Bagong. Kok tekan dhuwit ta iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus? Oh, njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero lara e, Pak. Mun jawab ya, Pak. Yo, sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk bathine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit ya. Ya sing ati-ati. Truk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nek aku mati lho, Truk. Mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak, nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Truk, mbok ora ngene to, Truk. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe ngejak omong aku? Kowe ora sayang karo aku abdimu ora tok belani. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang.
Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku. Aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono sonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem testus Den. Iya, tenan. Wah, asem. Iki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kali omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe, aduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu ndero. Ya yo nek ngono metu njaba. Karo aku, oh bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ngono wis sengit aku. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh gak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Kaca? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kowe kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong dhek. Ya omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Isih tengok nang kene, Gong. Hah? Ndara-ndara wis do metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajibane, Reng, kewajiban apa? Iki kewajiban mikir engko bar perang adegane apa. Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tetke ya Pak. Nang ndi? Manut. Nang sarean mau endi? Kok tak pecah sirahmu lho kowe. Kowe iki senengane nek kan yo masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya. Seafood. Iya. Kerang, ora doyan kowe kerang ta, Pak? Ra iso le ngonceki to kowe? Ora perkara ra iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ra iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ra doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ra doyan. Sate kowe ya ora tedas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Ora antil mudar lho, Gong.
Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok pitikku maksudnya. Kok tak gaweke ya Pak, gane aku sayang karo kowe. Ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu, sing gampang-gampang wae. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Oh, bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak-bapak ya. Men kabeh warga padha sesanti kamulya-mulya iki ya rukun ya tentrem ya ayem ya manunggal. Ha ta, Pak? Wis gek dunekke dibukani bonang. Tiluli demleng kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok linyuwara pelok barang sak penake dhewe ra. Yo mangga dados. Sangyaning Prawadyabala Mandekata lawan Bindi Pasur tambur miyang suling pepandhen dalutek miyang suling pepandhen dalutek Dek Mate, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir-sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu jaba ning pancen bocahe ora gelem metu jaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake dibate. Oh nggih, Dursasana. Lho. Kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna. Nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Drunimbayong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang kelungsu nek melu padha budal. Suwayu kula dherekaken Kakang Mas Moha pas kula dherekaken.
kepranggul mungguing ajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka Antasena Pakde Surtayu iya lha kok dadi kowe ngaglah ning dalan monggo sing ngendikake Bekawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima Bagong pasrah karo aku Pakde perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora wira-wira entas malang-malang bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora usah dadak duwe rasa ewuh, pekewuh. Ayo. Gage bubarno para Sata Kurawa nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa. Mati ya. Miguel. Gatotkaca dasar para nyata. Siwa Artamarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo diwejajal. Halt. Wah. Pecah dadamu.
Piye? Pak Di Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Lakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding di tanganmu. Melocot siram. Tibano. Mati ae. Modal ae. Wedan. Tanganku keju-keju ento, Jo. Sial ae. Wah. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang benjanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kose-kose, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga men. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Ana ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa Kartomarma? Anak kula pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok garu nggih. Wah. Durmagati perang. Pelang man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki Anake welku dolo cek balep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciin. Barang niku dheweke le temandang ngeceban. Ngeceban Ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiel. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene. Deng-gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mliki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. kira-kira iso apa kowe mraktekke? Lho apal man. Sampeyan maju, hop ngandani to joloke. Bludak. Maju mulai, sikut cangkeme. Yes ngenten. Terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to. Ping pindho. Oh. Yesit ngene.
kali set terus diganteni duduk ngene iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak penahe dipuncak madya mawon. Nah iya. Sapa sing urung maju? Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gaga. Gatotkaca kuku kula dukumba kok malah montor to? Kuku kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju. Kuku. Kula terus mingke wae tantane Dewan. Ya maju. Gelem banter ya. Utus. Waduh. Kekena caganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem. Antaboga Antasena ya gelem. Mama mati kabeh. Dar. Antasena gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan. Cicitraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum. Kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkuni budak. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit.
Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Basikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gendhewa. Heeh. Pusaka kula embat-embat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Tatit. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kula wis lali. Ha iya. Nantun pokoke kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bonga-bonga. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kula balik. Heeh. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula man. Jliar. Kula kejek-kejek. Dene candhane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena. Aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah iki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena. Tak kempit. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempet ora mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ra seneng, munggo aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngon-ngon. Wani jajalan ora? Kok metune arep wani po? Oh, lu menggenahke. Ora arep wani ngopo maneh. Karo Antasena wani demen modar apa? Ha iya ta? Wis kono mundur. Bali. Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Kaya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tamba kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Oh, Antasena. Ora minggat dibancu domane dadi apa ibarate.
Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtuha Nirbaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah Ndara, mang semingkir. Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat. Marika den prayitna semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar pun katon padhang kahanan Karang Kadempel. Iya, Kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula bangun Karang Kadempel. Yo. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku Wisanggeni. Sowan Siwa Ndhuwarawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Dalu pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Iya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjangka kula, Ndara.